Monggo Kanjeng kula aturi wedal jauh sedaya para rayaka. Ingkang kedah parasik wonten dambe ageng wonten ing kabupaten. Rakyat Patih Bandarpat Sabda kinibaran kula Cendipati ing Paseban Agung ana ing Kadipaten Granti ing kari kalenggan iki wis padha pepak andel ngebaki jroning Paseban Praja ing Granti mung puja Hastuti kuwi ditampani sanget ing pamudi pinangka dadosaken jimat. ya Ananging sedaya menika boten katalumpen. Ingkang patih aturaken cukem bektikan panjenengan. menak pati Sabda kinibaran unjuk sesantimu dak tampa gawe suka gembiraning atiku anggonku ngobetake rodaning pemerintahan ana ing Praja Granti lenggah moe dibecik wis tok kan dawuh. lan kowe temenggung tameng yudu Dawuh tinimbalan kula Kanjeng. lenggahmu kapurungguri melu mrepeki Paseban Agung Astuti kuwi ditampani Sampun kula tampi minangka dadosaken jejemat. Iya. Nanging boten supe kula ngaturake sungkem pangabektikun. ndak tampa unjuk sesantimu marang aku mongko pengin mangerteni beban kewajibanmu sejatine kaya piye Kanjeng Bupati Bandar Subali. Iya. Anggen kula matur lepat nyuwun Syekh pangapunten dangu. tinggal matur sing kanthi walka gamblang anggonmu bakal nampa Anggen kula gladi pawongan prajurit magangan anyar sampun cekat-ceket trampil tata sobo terengginas. Sawanci-wanci wonten pawongan saking plat manca negara badhe ndamel kesro. Panjenengan boten usah jengkar palungguhan. Kula kemawon saguh rampung. tenan kuwi ai Inggih. apa kabeh kena tak ugemi kandamu yen pancen tenan kowe minangka dadi kaca brenggalane ana ing Kadipaten Granti semendo sawetara Ngestokake. so tak undahi bayaramu Nggih. tak undahi 2,5 Nggih. Nggih panasen kanjenge. lan kowe tameng yudu Sabda dawa tinimbalan kula. lenggahmu kapurungguri paestu ditampani Nggih, sampun kula tampi asta kalih lan kula lebetake sanubari.
nanging boten supaya kula ngaturaken sumpun bonjo. Ndak tampa gawe bungaing atiku lenggah muden setoko. Istirahaken Jaya. Sumrambah marang rekian patih Minakpati. Dawuh tinibalan kula Kanjeng Dipati. Winangka garwa pangembating praja. Anggonku ngregem ban-ban pengayomaning praja ing praja Ngranti kadya paran pusanani ing kari kalenggan iki Kadipaten Ngranti. Duh, Yang Dipati, sasampunipun panjenengan menika jumeneng bupati wonten ing Kabupaten Ngranti. Iya. Yen kula nitik wewangunan ing Kabupaten Ngranti menika kathah udak-udanipun. Kula mangertosi awit saking pradesan pingahipun pagungan mandhapipun wonten ing kutha raja. Ing mriku kula titik sami murah sandang saha pangan. Ade ngucapake ing ngarsa panjenengan dalem Dipati. Sakwising aku kang jumeneng nata ana ing Kadipaten Ngranti alok ing para kawula ayem tentrem gemah ripah sinawi ora kurang sandang kelawan buga ngono. Menika leres. Sajereng Dipati kudu bisa ngayomi sekabehing para kawula aja nganti mbang cindhe mbang ciladan. Sing luput diluputke, sing bener dibenerke. Menika leres. Amarga aku jumeneng Dipati ing Ngranti. Sengkuyung sekabehing para hastanayaka kang padha pepak andher ing Paseban Agung Kadipaten Ngranti. Kedahipun kados Kanjeng Dipati. Nanging Dipati dadosaken pitakon sak lebetipun manah kula jalan menapa. Iya. Ing dinten sapangkala dede dinten Respati manes Pasuwanan Agung. Nanging kenging menapa panjenengan menika sampun ngempalaken sedaya saka guru dawah Sentana Praja ingkang kedah marak sebo wonten Budhapi Agung Kabupaten Ngranti Dipati. Pancen bener apa sing dadi kandhamu? Durung titi wancine Paseban Agung ing Kadipaten Ngranti. Aku butuhake kumpuling para saka guru hastanayaka ing Praja Ngranti mung cethake yen kowe durung ngerti bakal wenehi ngerti. Anjih Dipati. Anane aku butuhake kumpuling para prajurit saka guru ana ing Ngranti. Aku bakal mbalelo ing Majapahit. Balelo Praja Majapahit. Menapa ngendika panjenengan dalem sampun panjenengan tingkingi kanthi tirtane kawicaksanan. Dalem menapa panjenengan kedahipun sinten toh Praja Majapahit yen toh dibandingaken kalian Kabupaten Ngranti. Majapahit Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmatunjungti. Aku anane wani mbalelo merga aku kepengin ngudi tuwa patining Rama Harya Subandar sing kakrenah dening wong-wong ing Majapahit. Estunipun panjenengan kula badhe ngucap bab perkawis kalih dasa kapungkur ngaten. Pancen bener. Yen to Rama panjenengan Harya Subandar ing mriku dikrenah saking tiang-tiang Praja Majapahit. Ora lumrah patining Rama Harya Subandar kang kakrenah dening wong-wong ing Majapahit. Yen kados katen sampun trep lan sampun duwuh bilih panjenengan menika badhe ngudi duwuh lawan yang sepah pun panjenengan. Wis diwajibake dilarake kakung sing kudune mbudidaya apa maneh mangerteni patine dikenah ing liyan bakal aku malelo Majapahit. Kula nyuwun menika nyaruji sanget bilih panjenengan Lho monggo. Rekian Patih Bandarpati. Durung rampung anggonku pawan rembak kelawan siramu. Wis ketungka praptaning Gusti Patih Maudara ndak aturi semendasa. Wis aku dawuh Dipati. Gusti Patih
Mauduru. Bandar Subali. Rawuh ndika dhateng ing Praja Ngranti saderengipun kula ngunjukaken sesanti ngarsa panjenengan. Ya, tak tampa tiba sak padha-padha kapara kabeh mau ndadekake sukolan gembiraning pengganti. Bandar Subali, Kula uga marang jeneng sira ujolan astutiku sira sewajib nampa sampun kula tampi asta kalih lebetaken dhateng sanobari ndamel kegiatan anggenipun gesang ngobetake jantraning ing Praja Ngranti. Ya. Gusti Patih Mauduru. Bandar Panjenengan rawuh dhateng ing Ngranti boten langkung rumiyin paring cecala rumaos getap tratap pindhanipun kados sinamber gelap jroning panah. Bandar Subali, Lho, yo tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Yen sliramu netepi adat sing wis kapacak ana ing Kraton Majapahit lumunturing kabupaten. Pendak kala mangsane aku bakal tedak ana ing prajamu tinemu marang jeneng sira Dipati Ngranti yo Bandar Subali mesti tusan marang gatek sekembaran kinen paring cecala luwih dhisik marang sliramu utawa caos nawala marang sliramu. Ning wektu dina iki kapara aku neneka sing datan aweh cecala. menawi ndika menika paring cecala utawi gandhek sekembaran temtu kemawon badhe kula papak kalian titian kula Kreta Joli Jempana kagem nithik panjenengan. Matur nuwun, matur nuwun. Yo kabeh mau mergo anggonmu ngajeni marang aku minangka punggawa negara ana Kraton Majapahit minangka tinding panguwasa saka ngersane Sang Prabu Brawijaya Brahmatunja. Gusti Patih Mauduru, panas ingkang ganter ndika tedhak ing Praja Ngranti menika tindak nglangke napa wonten kapribaden minggahipun kula dhateng panjenengan. Lah iki Bandar Subali Kula nggonku neneka ana Kabupaten Ngranti tinemu marang sliramu. Nganti ora aweh kecala luwih dhisik marang sliramu iki. Tenane aku ora tindak nglangke ngono ora. Nanging kabeh kuwi mau aku mung didhawuh saka ngersane Sang Prabu Brawijaya Brahmatunja. Pinangka duta, pinangka utusan, kinen aku lumarang ana ing Ngranti tinemu marang Bandar Subali Dipati Ngranti yo slira. menawi sampun kelampah tumuju dhateng ing Pendhapi Agung Praja ing Ngranti lajeng wonten perkawis menapa kula aturi walaka supados gamblang anggen kula bakal nampi. Mung bakal nititikake kabar sing wis kaprungu ana ing talinganku. Merga apa Bandar Subali? Nalika ana ing dina Sukra Manis netepi tanggaling kaping purnama ana ing Kraton Majapahit nganakake paseban agung sing ing kono kadhep marang akeh para hasta nayaka bintara paranding tamtama muduning para kawula ana ing Kraton Majapahit. Dak kliti ana sawijining kursi kalungguhan kanggo kapara. Kursi kalungguhan kanggo kuwi kalungguhane Dipati Ngranti ya panjenenganmu Bandar Subali. Lah iki saka gotange kalungguhan teges liramu ora ngabiyantara lan ora ngarespita ana ngersane Sang Prabu Brawijaya ndadekake merine akeh para dipati pamancan akeh para kawula hasta nayaka paranding bintara. Lho tenan iki ana parigawe apa satemah sliramu kok ora kagum lewat ana ing Praja Majapahit. Pangapunten Gusti Patih Mauduru. Menawi sampun tigang piswanan ngancik sekawan kula mboten asuk glondong pengareng-areng ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya Brahmatunjung dhateng ing Majapahit. Katemben kemawon dhateng ing Praja Ngranti ageng-agengipun mangun kaendhanipun negari Praja Ngranti ngantos katalupen kula bersowan ing Majapahit. Bandar Subali. Andahan Majapahit. Perangane Bupati Pamancan.
iki ora mung mligi siji sliramu. Majapahit iki akeh bawahi akeh para kabupaten. Uga semono uga akeh kabupaten kabeh kuwi padha gumregut hamangkon marang kamendhane praja. Nanging kene ngopo yen akeh para bupati-bupati ing kono nelakake wektune sithik kanggo sowan ning Majapahit lan nosok gantung pengareng-areng ana kersane Prabu Brawijaya. Lho sliramu kok lirwa, sliramu kok lali. Lho tenan iki lali apa lali ya? Gusti Patih Paudur. Kula badhe walaka dhateng panjenengan. Ananipun kula mboten sawan dhateng negari Majapahit. Kula badhe walaka mboten mawi tajeng aling-aling. Niat kula mbalelo ing Majapahit. Balene Majapahit. Pada subal kula ketap nratap nganti pindha kaya dening sinamber gelap ing wanci ketiga. Kaget jroning atimu sawising aku keprungu pangandikamu yen mbalelo ing Majapahit. Mbaleni barang kang ala ngudi tuwa patining Rama Haryo Subandar. Perkarane ku dituwuh patine wong tuamu. Iya. Arya Subandar. Pancen bener. Bandar Subali. Kula Mbok iya. Saiki sliramu tumapak ing pinangka putra jumeneng nata ora kabupaten Ngranti. Ora usah ucek-ucek barang sing wis kepungkur, sing wis dilalekake. Pancen nalika semana wong tuamu gugur pemekaring pati ana ing laladan Majapahit sakutuwe kanggep takrenah dening wong-wong Majapahit. Ning kuwi rak jaman semono jaman dhisik. alam semanten guguripun Rama Haryo Subandar panjenengan sampun dados patih wonten ing Majapahit tuwuh pitakon rasing manah. Lajeng menapa perkawisipun ngandhut panjenengan tegel lan mentolo mipil patine Rama Haryo Subandar. Bandar Subali. Kula Tenane kabeh kuwi mau ora keteges akeh para senopati, akeh para prajurit ing Majapahit tegelan mentala merjaya marang wong tua Haryo Subandar. Ning kabeh kuwi mau kapeksa merga wong tuamu nalika semur kasengguh luput tumrape tataran Majapahit. Saengga saka ngekon dalam Sang Prabu Brawijaya Brahmatunjung wong tuamu dianggep badal dawuh balelo. Merga wong tuamu ki luput tumrape tataran Majapahit. Lebatipun Rama Haryo Subandar manggen pundi ngantos Kapidorapati kalian tiang-tiang ing Majapahit. Lah iki nalika semono sakwise ana punggawa negara saking Majapahit sing niti pirsa marang wewangunan ana ing Ngranti saputuwe. Kowe dhewe rak wis ngerti kaya ngapa Takri ing Gapura Yaksa arep mlebu ana ing Kabupaten Ngranti. Ing kono kaya ngembari marang Gapura Yaksa sing mapan ana ing Majapahit. Mongko marang kawula sapa wae sing arep bangun marang kaendhane negara, kaendhane praja sing padha marang praja Majapahit kudu nganggo lilah dalem Sang Prabu Brawijaya Brahmatunjung. Ning wong tuamu lirwa, wong tuamu badal dawuh nganggep Sang Prabu Brawijaya ora ana satmah bangun Gapura Yaksa sing pamikono. Sangsaya prayogi, sangsaya ndamel aramipun negari Majapahit yen Rama Haryo Subandar yosop Gapura ingkang ngembari dhateng Praja Majapahit teges boten badhe ngasuraken derajatipun tiyang Majapahit. Nanging wong tua Haryo Subandar Nggih, wis lali sepisan maneh dak elingke. Yen wong tuamu nggone mbangun marang kaendhane praja, kanthi amangun Gapura Yaksa sing ngembari Majapahit, dheweke ora njaluk palilah marang Sang Prabu Brawijaya. yen ngono aku bisa ndudut talining pawukon. Wong Majapahit wengis kejem ora darbe rasa kamanusan. Kamangka Majapahit darbe pakunjaran kanggo ndurungake wong kang luput marang negara. Apa ampun ngantos Pidorapati. Lah iki nalika semono wong tuamu wis katimbalan marang Sang Prabu Brawijaya Brahmatunjung ing Majapahit. Kinen bakal digenahake perkara iki kabeh. Nanging wong tuamu selak, wong tuamu ora kersa suwan Majapahit. Satemah
akeh para utusan saka Majapahit padha ngepowakon untuk dina mangat ora Kabupaten Granthi tumapake perang Majapahit musuh Granthi wong tuamu gugur ora madaning Adiloto. Yen kok mangkun kliru luput kanggone Haryo Subandar. Kamangka Bandar Subali nadane kuwi luput bakal tak ombuyongi. Luput wong tuwa Kotota iwak mambu sego jeneng wong tuwa kelawan anak kolularane ora kalupatine tak belani patining tetep baleno. Iya. Padahal tak elektris sebisa maneh. Sabelen gonmu sabdo balelo. Ora ngarepane akeh para kawam kabeh remut supaya. Sebab apa? Yen nganti kebatut lan balelo. Entek-entekane balelo mesti bakal perang. Gelem jabel pangandikaku ini kelakon keramas ludraning Brawijaya keset rambuting Brawijaya Bandar Subali kumalungkung tembung nganti ku cek lan ngrasani nganggo keset rambuting Brawijaya pancen tak siap kuwi ning papan kini siap lan pur bolan waseso kira nganti bang sliramu sowan primo Jobae yen nganti sliramu ngeduyu ora gelem sowan primo Jobae kapeksa tak peksa sono kekuatan yo Sandang lawi kali gas nyowo dalekmu putut ijo aja mesti kangelan manui tindaking banter mati mari kosong sirahku Ketinggalan boten isin. Lo kata setaku Rombolan. utusan dalam sang Prabu Brawijaya. Lu kok sirahku dikubar pendopo aku. Bandar Pati Inggih kula ora duga ora trapsila. Lu sirah iku bal-balan. Karepmu piye? Gusti Patih Audara Apa? Enging menapa panjenengan menika sampun wantun lancang pangucapipun panjenengan wonten ing ngarsanipun Kanjeng Tuhan. Lho aku iki utusan. Aku iki duta saka ngersane Sang Prabu Brawijaya Bramatuju. Baliku ngadhep ora ngersane Sang Prabu Brawijaya kudu nganti marang Bandar Subali Sembahmu. Yen aku bali kanthi ora nganti lho pidana apa sing tak bakal tak songgone kabeh. Gusti Patih Audara kamangka panjenengan menika kedah mot ing wiwit dinten sak mangke Gusti Patih Bandar Subali boten kersa sowan wonten ing Lah iki mbok yo wong kuwi sing sareh, sing sabar. Aja nganti tumindak krusa-krusu. Kok dak tundaning bakale kasuru. Tuladhane iki mau sakwise aku tentang tembok para sembahmu Bandar Subali. Kumlawene tanganmu temui bonong sirahku rasane bileng banget. Apa ngono kuwi mbek pikir kanthi jero sedaya menika kula boten nrimahaken yen to panjenengan menika reh-rehaken Kanjeng Bupati Bandar Subali. Oh, sliramu ora trima. Yen Bandar Subali barak kanthi sowan ning Majapahit. Menika lho. Tumibane kosok balen. Atus pundi? Mbok yo kowe dadi patih. Kuwi bisa ngelingake apa sing dadi tindak. Lan lakune sembahmu. Lho lakune sembahmu Bandar Subali cetha yen kliru. Macahi dawuhe kratu, macahi dawuhe sesembahan. Gusti Patih Audara panjenengan menika pripun? Kamangka urip gesang kula menika wonten ing Kabupaten Granthi. Ya. Mulya lan seksaranipun kula wonten ing Kabupaten Granthi. Kula kanthi menika kula badhe ngobongi tumbakipun Kanjeng Bupati. Nggih, leres Yo Gusti kuwi Patih. sembahmu. Ya, mergo kek maksani kandhane ning Granthi ra itu. Kowe urip tablus yo marang Bupati Granthi Bandar Subali. Nggih. Mangan ngombe saka lu metu ning Kabupaten Granthi. Nggih. Bandar Pati Atus pundi? saiki api anak Nggih. tak jaluk kowe ora usah melu-melu celeng dongkol kebolan tengen tumbane marang sembahmu sumikir Bandar Subali kon mrene tak bandane suwake ana mojo Ah, gini res niku, res. Patih Audara penak panjenengan lara kula dalem napa?
panjenengan menika penak kapenak badhe nyuwakaken Kanjeng Bupati Wonogiri. Kula boten lega lan lila. Ento Kanjeng Bupati badhe panjenengan suwakaken. Kapeksa tak jaluk srana kekuatan.
sing pergi kabupaten. Ing kono bisa ngembari kategori prajurit sing kraton Mojopahit. Gusti Patih Maudara, Bandarpati. kula emutaken sepejapane. Ing wiwit dinten samangke, Granti Cepen Granti Mojopahit Cepen Mojopahit. Bandarpati, Iya, tak jaluk lekane aku. Aja nganti perang gedhe Mojopahit musuh Granti. Iki kabacutake satemah akeh pangorban. Jane aku iki perang wis aras-aras, wis megah. Aja nganti sulaya karepku. Gusti Patih Maudara, dados prajurit yang ampun megah. Kudu nggih menika ampun badar dawuh dhateng ngersanipun sesembahan. Lho karepku tak embok krana apik. Aja nganti pangorbanan kang akeh tumomo ning lalagan Mojopahit sak. Kebatute perang, apa to untunge perang? Sing kalah padha dadi rempah. Semeruga sing menang akeh padha dari pindang pinaribasan. Sumingkir wae ora usah diwakiti perang. Gusti Patih, Apa? kula menika purun sumingkir wonten ing papan. Ing sedaya menika wonten saran-saranipun. Apa saranane? Patih Bandarpati nek sampun dados wangke mangken. Dulu karo ora Waduh, waduh. Atase patih dilik kok angel ora jamak. Lho jane aku iki perang wis saras-saras ngetokno kringet aku wis megah. Nek dulu karepmu bantu tak tiga jagamu tenan wae. Yayi Retnosari, Injih kados pundi Kang Mas? kadangipun Kakang najan wanita nang wanitaning prajurit lilo ndepani praja ing Granti rak ngono. Kang Mas, Kaya piye? yen to kula menika rak kadang panjenengan. Iya. Sinaosa kula kawujudan wanita nanging kula menika wanitaning prajurit. Mbok menawi menika sak wanci-wanci penjamika mbetahake, kula menika sampun siap sumadya. Yayi Retnowati, yen pancen kowe durung ngerti, bakal tak kene ngerti kahanan swasana ing praja Granti. Menika Rama Harya Subandar sak temene patine kuwi durung dikesake Gusti kang gelar jagat iki ora. Ana peranganing manusa sing mateni kelawan Harya Subandar. Ramamu ya ramaku. Kanjeng Rama dipun krena. Iya. Lajeng sinten pawonganipun Kang Mas? Ora ana liya sing ngajab patine Rama Harya Subandar ing Brawijaya ing Mojopahit. Kang Mas, yen to panjenengan sampun mangertos imbuk bilih Kanjeng Rama nika dipun krena, lajeng panjenengan menika kados pundi tumindakipun? Aku ora nrimakno niatku mbalelo. Kaporo pun Kakang wis utusan kelawan menak pati kan supaya tedak ana ing Mojopahit ngraboso perang mbales patining Rama Harya Subandar. Waduh, waduh Cik Patih. Lho sapa kowe? Waduh. Wah, setan pancen ana Yen ora keru Bandarpati. Injih menika leres Kang Mas. Ing kono aku rasane tekan panjenengan. karo ora kuwongan. Yo, pangan sowan ono pisan kan. Rekian Patih Bandarpati. Sabda timbalan kula Cik Patih. Playumu lonjong mimis. Riwemu gumobyos. Napasmu ngos-ngosan. Nguri kang kewas. Kamangka duk enguni. Aku ngutus marang kowe kang supaya mapak kridaning Maudara. Kaya piye para madyasanane? Cik Patih. Sasampunipun panjenengan menika utus dhateng kula. Kang supados tungkul lapahipun Patih. Iya, Nanging Cik Patih. Ing mriku Patih Maudara sampun sengaja gelar sepapan sedaya prajurit. ana ing Kadipaten Granti Maudara anggone tedak saperanganing prajurit padha baris pendhem sanjabaring praja Granti papuntone. Sasampunipun kula emutaken bilih ing dinten sapunika Patih Maudara dados wonten praja.
ing mriku maguguk waton bondan lan Purwati. Malah badhe nyuwakaken kali panjenengan. Ngedoyo keping rangket aku. Kaya piye sak banjuri? Sak banjuripun Kanjeng Pati dadosaken pasulayan kula antawis patih Ndadekake ponco bakal Mojopahit kawan Granti. lan nggih Pungkasaning perang iki. Kanjeng Pati pungkasanipun prajurit ganti sami mundur jeneng. Kowe kalah. Kalah, Paman. Kang Mas Dipati, Kang Mas. Yai Rekosari. Menika sampun cetha lan trewela mbok pilih utusan penjal Paman Pati Rangga Pati. Yen to menika sami prajurit menika mundur tetandhian kali Maudara. Nanging Kang Mas, yen dinten sakmenika kula ugi dados katang panjenengan runtik ing batos kula Kanjeng Rama dipun penatiyang saking Mojopahit. Iya. Yen to kados ngaten kula nyuwun tambahing pangestu kula ingkang badhe mbacutaken. Kowe bakal mapake klan Maudara. Injih. Sing ati-ati. Salahkumu tak pujeke karo Basuki Ayu. Nyuwun pamit tambahing pangestu Iya, panjenengan Kang Mas. Pangestu. Andarmati. Kakak Lonon wae. Kadangku wis dedak ing Granggang Paidan. Prayogane tak mancing sang haring mamelangan. pangestu dalem suwun. Gusti Ramu dereke. Tumujune Kabupaten Granti. Apa ora pamit kanggo? Kula nggih sampun pamitan kok. Lha nek wis pamitan dene apa kapura masuk usul marang kowe ya? Lha niki mboten bojone kula. Lha kak bojomu. Mboten. Kek bojomu. Bojomu. Kowe iki lho kok malah. Boten. Ora bojomu. Mesti iki tas bae nganten anyar. Ketara iki. Iki Ayo. bojomu. Mboten ora. Eh? Mboten. Ora perlu isih sak umpama iya akoni wae. Mboten. Bojomu akeh. Ora bojomu kabeh. Lah badhe bojone sapa? Ya, jenengan wae sampean ta iki? Sampean. Bojone sampean ta iki? Semono uga aku. Iya ora. Ora rumangsa duweni bojo sing dapur wangune kaya mungkin iki. Niki mboten bojone sampean. Lho sliramu rak mesti kaya ngopo cakrek lan dapur wangune garwaku paluki ana ing Taman Kapuren. Saestu niki mboten garwa sampean. Ya pancen saemperan pancen kaya-kaya sing dudu. Saestu dudu. Lho garwaku paluki iki tas bandar beni. Lho sengoro lho iki wetenge ya repeh mah. Mosok niki mboten garwa sampean. Babar pisan ora. Klebetane masuk pripun? Lho, Sik sembrono iki. barang Eh, coba kejak rene. Pripun? Lho sajake ketemu lagi sepisan kowe ngino, mbok gawa mulih. Kok anggap aku ki dolanan apa-apa kok malah arep mbok gawa mulih. Lancen sampean iki dolanan kok. Lho, Lah kok lho? lha kok ki menungso kok anggap dolanan. Lah nggih sampean iku mengke didolanan, mengke dak asal ngeten. Ngono kuwi apa? Sarang manuk. Sarang hiyo. Iya sarang hiyo. Sembrono. kowe iku aja geti-geti aku kok malah. Geti-geti niku Barang kok. sepal kabeh iki kok malah. Iya, mengko dhisik di sana. Yo Ya kepiye bocah Pak? sawetara ora dadi apa, dasare ora tau ketemu. Tenane kowe iki sapa? Yen to pancen siramu kepengin ngerti yo diwanuhke wae. Aku Retnawati. Reknawati. Heeh. Saka ngendi paparan kuwi? Yen to Retnawati klebu Kadang Nurpati saka Kadipaten Granti aku. Kadang Dipati Granti. Heeh. Kadange Bandar Subali. Pancen bener. Kadange Bandar Subali ngene. Oh niku kadang Bandar Subali. Tak kira iki mau yo garwaku ning jebule gitu. Kaya mengko dhisik to pawongan. Reknawati. Yen to semono uga aku yen saktenane aku kepengin ngerti sapa sejatine sliramu. Wanuke wae. Ya ditepungke wae. Yo. Ya aku iki sing gelem ngarani Maudara minangka tinding panguwasa saka Mojopahit. Pate Maudara ki kowe. Yen to pancen kaya ngono mapan kebenaran banget yen to Retnawati bisa ketemu sliramu nang papan kene Maudara. Reknawati Heeh. ing semu kok kaget sakwise kowe ngerti yen aku iki patih Maudara tinding panguwasa katon Mojopahit.
Aja ya. Aja. Ora perlu kowe tresno karo aku, Sek kok anggap gede rasa kowe. Biasane yen seneng kuwi njaluk diwayuh. Lah nggih. Ya apa yen kono wong wadon ngerti sajake iki kaget apa kepengin dadi bojomu ngono apa piye? Lho kok menawa iya kok. Kok gegeden rok rumangsamu ya apa kowe iki anggap iki bagus-bagus dhewe po? Ya dalah. Bayuh. Tak takoni sepisah manake nganggep ora aku wong bagus. Yen to kowe iki ya bagus ya wong kowe iki kawujud tampiyai kakok. Lho umpama aku gelem ngepek bojo kowe apa moh? Ya aku mau. Sumpah. Kiteng ayo yen wani. Ya jane kene papan panggone no. Arek Rawati. Iya mau doro kepiye? Ayu ning wakil panguwasa saka Kabupaten Granti minangka Kepatih Granti ya Banjarpati. Ilang wujuding wakil panguwasa dumacak sliramu sumusul kare glanggange payudan apa karepmu kowe? Mau doro yen to dina saiki aku wis mangerteni mbok pilih Kang Mas Dipati dina saiki dhewekne Balela. Yen to pate Bandarpati tandingan kelawan sliramu kabeh iki padha mundur, aku klebu kadang terpati, aku bakal mbacot apa sing dadi sumedyane sekadangku. Nek ngono kowe salah sawijining wanita sing kinalungan sekarununce jumejer pinangka senopati utusan saka Granti. Pancen bener. Arek Rawati. Kepiye mau doro? Sliramu ki wong wadon. Wong wadon ora bakal uwal saka ing kasunatan. Pinari basan rubil keseripeting pinjung mentelung kabutan. Senajan to wong wadon tandange kopat kapit pindane mulo tapak angin. Umpama nganti kedadian Sulaya perang musuh wong lanang, mangsa gondro sepi. Mau doro. Apa? Sajake tembungmu ngina kelawan aku. Latenono jo jalma tan kinira senadyan to kawujatek wanita, yen to aku bakal budidaya aku duwe kawulian. Yen to aku tandingan kelawan praja kabeh ora bakal mundur sak jangka tak kandhani. Arek Rawati. Mau doro iya Yen piye? gede sesantimu kenantang marang Maudoro, ora Maudoro musuhmu. Perjuang ora ing Majapahit musuhmu. Tandang ngono wae. Cekek. Hapnya. Hapnya. Akeh ngene kok wis lunga. Loh, Prajurit. Hai. ini nilai sing ngisor kancane kok. Ayo maju. Hei. Hapnya. Hapnya. Prajurit tak lemah kowe. Ayo maju. Maju. Hapnya. Iya. Ayo kita. Hapnya. Ayo maju. Ais. Hapnya. Gak cekel aku cah. Prajurit kok ngono? Awak Wong wedok. iki kene nanteng kelaran. Nyanduk iki kene. Nyanduk. Tak satu. Ayo. Nyatu tekan aku. Aduh. Aku penyakit itu gak cekel. Tawarin nyatu. Piye? Ini lho. Kula boten cekel-cekel. Mau doro ya piye? Aku percaya ndak pasake paduan tandangmu pindho kok jeneng sing katanya perwala. Ya to sawijine pitantari jalmu layak layak. Tuan Madik Senopati wanita soing Granti pinangka utusan Bandar Subali Balikan. Banjur sange karepmu piye mau doro? Racun aku. Ditentokake papan kiri rasa kaken pangocap. Ayo cekel. Kerang kaya kebunan banyadu. Rongan. Piye? Hei, ayo.
Lu ngatasing bocah wadon. Kok duwe kadegayan, duwe kasekten sing magila-gila kaya mengkono. Selawase aku jebet patih ana ing Mojopahit. Lagi sepisan iki aku ngadepi wong wadon wae mlayu mundur saka glanggange payudan. Nek umpama aku ora mlayu, mesti aku mati saka tandane bocah wadon omah. Lho, sapa kae cah mlayu? Tulung mburi sing ditoleh. Apa pe dibentak Joko arep diprawoso apa piye? Joko. Nek menawa wae. Joko kula nak turun. Ya dalah. Nek Joko kowe gelem. Nggih, mboten Joko. Apa duda? Mboten. Lah nek Joko ora duda ora. Lah banjur payumu ki kabujung apa? Rumane niku gegirisi ngoten nek. Dhuwur niku kebo. Lah wis ana kaya menungso. Gegirisi ngoten nek. Apa dhisik? Ijik. Jenengmu sapa nek? Kula Sumarse. Sumarse. Lah Kula Sulasri. Sumarse? Sumarse. Ijik. Nganti mlayu mburi sing ditoleh teko ning pengarepanku mergo kowe kabujung marang sawijining wujudan sing gegirisi. Sing tumraping kowe kabeh kowe wis disatemah ndak. Lah banjur apa karepe kewan sing gegirisi kowe satemah bojo marang kowe? Tutuk kowe tak. Sini lho. Kowe wedi nek ditadah, kowe wedi nek diganggu. Bisa temake mlayu. Apa isih bojo karo kowe? Wes tak guri men. Iki mau kowe ditebon lo saka apa ora? Pokoke derek kewan kebo. Mau ya bar ngaret mau. Sampun. Mengko dhisik sabar ya pawungan. Kowe kok wedi. Bakal nadah prawan-prawan sing mapan ing papan iki. Lu karep iki piye? Kok urung tak jawab takon. Sopo kewan ngarang-ngarang? Iki ngerti karo. Yo, Aku patih mau duru wakil panguwasa supaya keraton lucu. Iso kok jawab kowe? patih mojo kae. Bali sapa kowe jenengmu? Aku kebo martuwet. Kebo martuwet. Yo, Layak apa layak? Ndak pasake tenggak pendhuwur. Sirahe pindhane kaya dene kewan kebo. Ning kosok baline tenggak mengisor. Ora ketak wetenge gedhe. Iki kaya manusa lumrah. Martuwet. Dadi karepku bojo marang bocah wadon-wadon iki. Arep nggo tadah, arep nggo pangan mergo wetengmu kang kowe. kenapa kok dadi kandham? Ning kono semono. Golku warta iki arep pelosan. Aku entuk ngombe. Yen ono makanan ono ning arepku. Aku entuk mangan. Yen ono ing arep. Oh, mbek anggap bocah wadon-wadon iki pinangka tadahmu, pinangka panganmu sing wis ginaris para Gusti sing ngajakan sing bakal kanggo tadahmu. Bener, apa gampang doro Kebo Martuwet. Kau doro Ngerti yo, iki mung bocah loro. Umpama mbekku tadah,
cilike 3 dina gedene 5 dina mesti bakal tak rayo. Yor apa karepku kau Doro? Nek kepengin mangan wareg. Satemah cinawisan pangan sak lawase. Iki ana dalan. Mergo apa? Ngerti yo. Yen Mojopahit kalawan Kabupaten Granti iki tas bae ayu-ayu perang. Mergo saka mbalelane Dipati Granti kang aran Banda Subali mancai pranatan saka Mojopahit. Aku pate mau Doro. Wis tate tandingan karo Banda Subali. Ning aku kapatun dan tanpa nabi. Yo karepku kepiye mau Doro? Saiki ngene. Aku ngerti nek kowe senajan to awakmu pindho kowe dene tebu. Kowe mesti duwe kaudikan. Kowe mesti duwe kalungan. Mula saka kuwi tak jaluk negare atiku. Kuwi pantes minangka bakal wakil Sang Prabu Brawijaya Bramatundung. Sliramuku sudah bakal sekarang ini. Jumejer Senopati Agung Suwe Mojopahit. Bingkas karya Nenggarak Bandar Subali Dipati Granti. Mau Doro apa? Enggak salah kuwi. Jangan. Eling mau Doro. Nek nganti kok kau ucap. Lap. Perkara ganjaran bakal suke bareng Sang Prabu Brawijaya nek nganti sliramu ora kagajan. Jonggo lan mustaka minangka luwih tahan sak blengere. Yang ngono kau Doro kan Mojopahit. Aku Doro enggak Kabupaten Granti. Kae papan Kabupaten Granti. Kae manggoning Bandar Subali. Tolong cegah ora Granti. Mojopahit iki butuhke bocah wadon-wadon sing kaya kowe kabeh. Saiki ngene wae, ora usah bali ora papan dulu. Ayo melu aku, tak wene penggawean Mojopahit. Ayo. Bocah wadon. Jebule sliramu bisa tata jalma kaya menungso. Yen tak waske iki tenggak mengisor menungso, tenggak mendur kaya kewan kebo. Mati kok. Jebule bisa tata jalma to sliramu. Bocah wadon. Heeh. Apa? Denganmu. Kowe ngalang-alang. Gonku arep buka ing Kabupaten Granti. Dadi sliramu mung pengen ngerti. Aku Ratnawati klebu kadang nerpati Kangmas Bandar Subali saka Kadipaten Granti. Ratnawati. Iya, sekali sapa sliramu itu kawujudanmu kaya ngene. Minta trayane wong-wong ing Mojopahit. Kebo marcuat. Kebo marcuat. Kebo marcuat dadi minta trayane wong aja mung Mojopahit, saiki sliramu madhep senopati perang. Bener, angkat kadamu. Dadi sliramu bakal munggah ing Kadipaten Granti, kepengin ketemu kawan kadangku Kangmas Bandar Subali. Ora ana kuwi. Bocah wadon ora ngerti apa. Sumingkir, aku rak munggah di Kabupaten Granti. Yen Ratnawati ora gelem sumingkir saka papan kene. Mati saka tanganku. Ayo wis saiki setentokake wae nang papan kene kebo marcuat. Orang keranjang. Kangmas
lakon perang tanding kelawan Maudoro. Nggih, Kang Mas. Blabar piye? Tak sekliwe. Lah cekliwe gak blabar. Kula menika tetandingan kalih Maudoro menika mundur, Kang Mas. Maudoro bisa kalahke. Nggih. Matur nuwun. Ora nyono babar pisan yen kowe menang tanding kelawan Maudoro ya. Saya tak kula menika kadang dengan kula menika sampun kepaden sampun dintenipun. Yen kula tetandingan kalih Maudoro kelawan kemenangan, nanging imane Maudoro menika pantes jago, Kang Mas. Maudoro ngupati jago liring kuning. Nggih. Sopo jagone Maudoro? Kang Mas, niki ingkang badhe kula aturake kalih panjenengan. Yen to piyambakipun menika pados jago menika. Kata niku gegirisi sanget. Katone gegirisi. Arane kok Kebo Marcuwet. Senopati Kebo Marcuwet. Saya Kang Mas. Sakwise sliramu tanding kelawan Marcuwet. Aduh Kang Mas, nyuwun pangapunten. Kula menika mundur Kang Mas. Sumingkir Yai, Marcuwet aku sing tanding Marcuwet. Yen ora kleru, iki jenenge Kebo Marcuwet. Aku ngetarani. Aku yo ngetarani. Yen kowe kan dipati Granti. Yo ora. Wis ngerti aku. Yen aku Bupati Granti. Ya aku ngetarani aku yo ngetarani kowe. Aku ora panggil petengmu ora panggil kowe. Aku ora panggil. Aku panggil siji. Ku pengen suara. Heh. Aku panggil siji. Ku pengen jahitan bae. Aku panggil. Marcuwet, aja ngundha mala perkara kuping bar kibo kowe. Dipati Granti. Kebo Marcuwet. Kowe ilmu tak rangket. Ndak kawanane kok Mojopahit. Mergo wis wani bali Mojopahit. Aku mbalane Mojopahit. Dasare aku ora nrimakake patining ramaku Haryo Subandar. Sing dikrenap Mojopahit. Yen kabeh mau mergo sarai kramom hukum bali lo Mojopahit. Lho. Antar supan Ana apa? ora kencak. Langkar. Ndak rangket orang iki kok Mojopahit. Aja drangap-drangap pangucapmu. Rangket aku jolo angin kowe. Dipati Granti. Kowe saiki ora koyo biyen. Mergo saiki satu. Nek biar aku metu, kalau kene kakek lo tau kowe. Oh, kelakon mah ditering aku. No.
menika sowan ing ngarsa panjenengan dalem boten katimbalan kalih dalan menapa Kyai. Sedaya menika wonten perkawis ingkang magbokan dhateng garwa panjenengan ingkang kula badhe aturaken dhateng panjenengan. Wonten perkawis nalika pribaden kula ingkang panjenengan aturaken dhateng. Menika menani perkawis napa Paman Bandarkati? Gusti Ayu. Sasampunipun garwa panjenengan Bandar Subali ing dinten sakmangke bali wonten ing Praja Majapahit. Terus pundi? Garwa panjenengan ing dinten sakmangke bali wonten ing Praja Majapahit. Kula mangertos yen garwa kula Kang Mas Bandar Subali dinten sakmenika bali wonten ing Praja Majapahit. Ning kula kumun sanget sampun sawetawis dawanipun Kang Mas Bandar Subali ngenati pranatan wonten ing Majapahit. Yen menapa seprana nganti tekan sekene garwa kula boten wonten kondur Pak. Nuwun sewu Gusti Ayu. Sasampunipun garwa panjenengan balela ing mriku nuwuhaken peperangan agung. Prajurit inggih menika ganti antawisipun Praja Majapahit. Lajeng kepuntanipun kados pundi Pak? Sedaya menika garwa panjenengan dalem saged ngunduraken prajurit-prajurit Majapahit. Lajeng Nanging emanipun Gusti Ayu ingkane ing mriku wonten salah satunggalipun senopati perang ingkang ngane-ngani sanget. wonten Senopatipun ingkang angkat. Lajeng ten Senopati perang menika saged Praja Majapahit. Ing kula wawas tenggak sak menghadap menika titah jalma manungsa. Ing tenggak makpur menika titah jalma kebo. Ingkang paring asma Kebo Marcoek. Kebun. Lajeng pepuntanipun kados pundi garwa kula Pak? Menika Gusti Ayu dadosaken pasulayan antawisipun garwa panjenengan dalem Bandar Subali antaranipun Kebo Marcoek. Ning kepuntanipun Gusti Ayu garwa panjenengan dalem ing dinten sakmangke sampun temekane seda jebat. Garwa kula tumekane sita Pak. Paman Bandarkati. Kita garwa menika sampun tumekane sita. Wonten pundi punarkaresan menika Pak? Pangkenipun kula sampun rupi wonten sak jabane alun-alun wonten ing Kabupaten Granti Gusti Ayu. Yen to panjang menika dereng rukti garwa kula. Kula boten anyundung panjenengan boten. Sumangga panjenengan ing kaya-kaya laraken taman sari kira. Lan rukti garwa kula Pak. Gusti Ayu kamangka ing samangke malam-malam Kebo Marcoek sampun mesagrah wonten ing Kabupaten Granti Gusti Ayu. Boten tanpa sumangga penyambutan. Pangudal Pus. Mikir sakit Pak. Ewa tak sira wis keprute. Yen ta penjaramu Kang Mas Bandar Subali tumekane. Mula tak jamu marang kowe mbok supaya kowe ketok sing cantik pikalane aku. Ayo ki musuhmu. Apane to? Irung kok gedene ra umum iki ta. Kuwi lak irung. Heeh, urung liyane yo. Liyane mana kok. Ayo coba krayang ana irung sak mengisor. Jeblasing. Ayo temengen to. Aku ndelok yo. Kae panjang. Bah, ora dolan. Pas nih. Samene. Bosan aku.
Dicapat diambung dingetubah. Ingus sampe. Ingus ki. Ingus sampe ngono ingus. Dan akan sampai sekokok bekire langsung. Ayo kehilangan ya. Ayo ora ngono kebun sampe gedene. Ngono to. Kebun kecengket. Aduh awon aku meteng. No. Lah wong ngene ate dikokok kuwi rumasan ora kanggo sesuk kanggo. Lah yo, pamine barang. Ake nane. Ake malah. Nek blutru. Aku cewek sing ndek. Aneh.
Ndak selai. Yen aku kebo martuan. Sopo yuk? Wen bapak nang taman sari bare. Tepong aku wae. Aku Cinggowati garwane Kang Mas Bandar Suka. Oh, Cinggowati kawan Bandar Suka. Seneng sak dolen atiku mergo Bandar Subales mati dhewek wis wali bali liwat Mojo Pait Terus kan nek Bandar Subales mati seneng atiku bener kegarwane Bandar Subales aku karane Kang Mas Bandar Subales Cinggowati ayo kepiye kepemarju wis ana ngene bedah Raja Boyong Putri Kang dadi tekesmu yang pancet kegarwane Bandar Subales woi dadi bodoh aku kudu ngajani marang kowe kepemarju Bandar Subales mati Jawa Tangan Adipaten ganti Kobra Mula saiki tak apa sudah Adipaten Hina kepomartuan Hina kepomartuan pertabaan gambir seketika sepi mongko saben-saben arep tekaning dina anggara kasih tanggale kaping purnama iki murid-murid tu bakal tak wejang ilmu anyar sing kena diarani sangkan paraning dumadi apa sangkan paraning dumadi ya asal usule menungso ya deneh parang padapan iki ana apa wae ngantos dumugi tengah wana. Lah saking pundi kok kala wau? Pokoke ajar kamen. Ngantos kula menika nilaraken Kadipaten Granti. Wong sinten sakmenika Kadipaten Granti tas kawan kesterpo. Kaping sepindah garwa kula Kang Mas Bandar Subales sampun tumekaning sit. Lan kaping kalihipun sinten sakmenika ingkang jumeneng ratu wonten ing Granti menika ketumar cuek. Lho kok ngaten lampahan wonten ing Granti Gusti Ayu. Kapan gerakan sangat kula saged sapinanggih kalian panjenengan. Wong jalaran kula badhe nyuwun pitulan dhateng panjenengan lempeng. Nggih. Menawi teng garwa nggih nak Mas Adipati Granti. Menak Bandar Subales sampun sedo.
niku sampun dados rondo ngaten to. Menika. Monggo wanita niku grubyok kabutan Gelong mentelong kabutan. Dipun bujung dening Kebo Marcuat. Dinten sak menika Kebo Marcuat kepenunut karo kula. Malah dinten sak menika ki ambekipun tasih bujung Tasih monggo. Yen kuwi sesitan kudu kuwati sesitan. Oh, Marcuat. Kowe ketemu marang wong tuwa. Ngarep pepeh. Cekku. Ngrumangsani to aku iki rumangsa dadi wong tuwa, Bapak, pamanggil. Dan kau tunggu kita datang iki mereka. Ulon madat, ulon kula yang kowe keplayu. Nganti tekan ngalas ing papan kene. Kowe goleki lan bujung marang buron-luron. yang Sapa? buron yang menika ngertos. Ulon-ulonku ingkang nami Dinggawati ya. Goleki Dinggawati. Nggih. Ene Marcuat. Ing papan kene iki ora ana Dinggawati. Ya, ngono. Kang ngono iki mung jaga bedak babon. Kisinan dekne. Tak kandhane yen jaga bedak babon kok yer keplayu. Bapak Ki Ajeng Paman. Matur suwun sangat panjenengan menawa paparing pitulungan dhateng kula. Nek nyuwun sewu, kula badhe mbabaraken Bapak. Suwaka Bapak. Mantuk sing mlebu balik ya. Sapa to ya? Ayo iki ngomong karo sapa to? Karo masak pamiti. Mbak seneng menawa Mbak. Seneng karo modot. Bapak Ki Ajeng Paman. Nggih. Kita putra kula menika sampun lahir. Sampun niku kawusanipun. Ayo delengan jalan. Delengan anak apa wadohan? Lah. Lele piye to? Bayi lahir niki dereng jenengan. Ayo putra langkung rusi. Wah. Wis to ditimbang. Diiling-ilingi sik. Ben malih niku nek babaran diling-ilingi nias kakung napa putri dak. Oh ngono. Dadose niku mboten nyambat kula keniliki. Oh ngono. Ayo jenengan yo lanang apa wadon? Wadon. Ya mijil katok. Apa? Ayo sembarang kowe. Apa? Iku lah ya biayaan wis tuwek. Aku iki nampa dawuh Gusti Putri. Iya. Kon ndelok ponang bayi iki Iya. lanang apa wadon? Oh nang bayi wadon lanang apa wadon? Mulane tak grayangi sih. Sampe grayangi kono kok. Sing mbok grayangi iki dudu anakku sing mbok grayangi teh. Oh iya, mbok dijajal sik diwatno sing penak. Kok diwatno ngene ning ngono tak delok dhewe lho. Ayo delengan iya delengan. Aku sing mbok rogos, Dok. Kok nek sampe mlebu ra iso metu kapok kowe. Aku tanganku mbuh ngrawur wedok men kudu jujuk kono ae ya. Malah sembrono. Iki lanang wedok delok. Pak iling-ilingi. Jerone le Cak. Wah jerone yo. Nek kejeron cuthik. Wes delok cele. Ana wedok. Walah padha dene. Hah? Pak banci ku. Jot. Wis apa to aku ya lari abdi siji kae. Ah, niku Bocah kok dibedolanan kaya ngono ki pun nang jabang bayi. Oh nggih. Ning nganti salah kedaden terus kepriye? bocah ora tanggap ping Nah. 14. Bayi kok iso mbok Iki yo padha dene. apa? Bayi mbok cengkiwing. Mbok anggap ora sadar piye. Apa aku sing penuh raga? Lanang apa wadon? Lho, yes. Jangan pertandingan. Kok tak delenge ya jenjang putri
sampean iku pripun? Iki bekas iki 3 tahun ora kanggo blas. Urung tau kanggo. Saiki ngene ya dadi kono. Putraku dosana Bayu Gege pendang cepat ceku. Ah niki Aku tak ngerti putu. kakung. Niku enten pentile. Pentile nabi. Jadi yen kakung kono ketarane pentil kok. Nggih, sing pentile mundhis ngoten niku. Walah. Jebule teles kabes. Teles ya. Keridat. Lun, Keri. Ora umum. apane? Tuwek-tuwek. Oh. Panggep apa aku? Panganku sak pondongan. Le mangan kok jombo-ombo. Nek kelebon laler. Ya ngene ya. Nggih, pripun kula? Iki rene ponang Jabang Bayu iki. Yen diemban kaya ngene lah ya ngribeti ta. Oh, nggih sampun. Iki sekeno tak dusane. ngaten. Ben tak. Boten. Sing wonten mawon panjenengan. Lah bae kepengin ngedusi karo Apa gawe ke wonten Bapak ajar pamang. Matur suwun sanget kire panjami sampun ngayomi kula karen kula. Kula mangken wonten rokok panjenengan. Kene matur suwun sanget. bocah cilik kok juri gendong kaya ngono. Lun, Anak tutup menapa? pun badhe produksi. Ayo ndi saiki bocahe. Lha iki mang nendi bocah? Ayo putraku kok nendi? Iki emang sapa iki? Walah bayi mang ning panggire. Eh! Iki lubang semut cilaka tenan lho, Dok. Aman. Lah kowe sapa? Lho lah iya, kowe tak Walah dalah ya Allah ya. Goblok. Aku bayi sing mbok dusi, mbok cemplono ember, mbok olor-olor kabeh kok. Enggak, iku banyu kumpulan apa banyu aki? Lah ki mang aku yo lali. Laline piye? Ya gara-gara ditakoki bayine ning ndi, tiba bar tak dusi. Oh, dadi sakmono gedene bedotong ya, Dat ya. Kon nama bejo lho, Le. Bejane manggon ndi, Lek? Banyu gege ki kondang tenan mujarape. Kondange piye? Kowe isih dadi bayi ndasmu tak celukno celup. Celup. Bareng tangkat langsung dadi sakmene Hah? gede. Lah terus Lah iku ndekane tanggung ngkem wek kowe seminggu ra dade. Eh, nek ngene banyu anget bongkon nyelem bayiku dadi gede. Aku dadi gede. Barangmu bongkon. Pakum seminggu ra dade. Lah sing karo ki yo kowe. Ayo banyune sing panas langsung bedotong dari sampe. oh keliru. Kowe kenapa kok ora modot? Iki lho. Ngekememmu kok aja banyu gege. Banyu apa? Banyu aki. Pun bapak niki Iki monang jabang mau kok. Nggih. Monang jabang mau. nggih. Aku kok dadi semene gedene. Ayo nyuwun sewu diparingi asma riyen Bobo. Sembodo iya. Kowe bakal tak paringi jimat asma, ra ya to. Ngene. Jenengmu iki tak jumbuhake marang lakonmu. Lakonmu nalika kowe lahir. Saka guwa garbane ibumu dinggo ati. Kemot bloko. Ya, Ya, Mbak. rene lahirmu iki umbar-umbaran. Lah iya ta? Kowe tak jenake Joko Umbaran. Joko Umbaran. Joko Umbaran. Lah sing mbokku ndi, Mbak? Sing lairno aku ning jagat. Takon simbokmu to? Iya, aku pengen ngerti karo simbokku. Yen kepengin ngerti. Nek aku wis ngerti, aku arep njaluk mimik. Ono. Ya. Iki bumu. Bumu le. Iki lekmu. Lah kowe. Iki lekmu. Lah iku. Iku kakekmu. Mbah, Bye. mbah lo kakek. Bumu. Iki ibumu Iya lho. iki ibumu. Aku njaluk apa? Njaluk mimik. Nyan tapi. Wah. Njaluk mimik ki yo nang kene. Kok sajake kok nyah-nyoh. Jaluk mik kowe nek rong tau gesahan rumah samu. Kene. Nek pendem. Ini aku yang Dadi mau warai. Aku warai sik. Carane piye nggone mimik ra ngono. Aku mbok kon
kudu Nek kok. saumpamane kowe njaluk mi aku ku sing getol, Dok. Ketune piye, Mbok? Aku susuku nek pedhot kok Caka. Oga tak cokot to, Pak Noh, tak kleti. Nek jalan yo ndak kami. Aku wong tuwa. Sampeyan aja ora. Ayo kepiye, nggih? Mimik susu iki mung kanggo aku, aja paringno karo lek Lah nek motor jaluk sithik ki ya trapopo wong suwe rambik ndekne wis engko gantek dadi. Lah aku iki kuwatir ku ngene, sampeyan kok baru udut, njaluk mimik aku gentan aku gak aku mendem. Engko ndra tak unggah Kok piye? diumbah sik dadi gak mendem. Lah mumbahe nganggo apa? Yo iku kepiro. Jadi malah nanya aku lho. Lah wong susu kamu mbah iso sepiro malah muntuk kabeh. Lah nek ngono yo Mama Limon wae. Pancen ing percapaan gambir seperti saiki ana modot ana sapa kesini. Kompel. Mas mone kentung. Hah? Kadirjo. Kono kae jenengmu kentung. Nek aja ning kono coba padokno. Nami kula Topa. Opa. Saiki sapa jenengmu? Jenengku asli ya. Kok genti? Lah jenenge jare genti karo kentung. Kae bancane ora jangkep dadi dileneh. Kira-kira tak tegat kowe. Marane tiba tune iku lho dekne gak sanggup. Kentung iku asline sarung. Oh, mbok genti. Yo tak genti. Mbok genti apa, Lek? Eh? Mbok genti apa? Mbok genti apa? Samenika kados menika Bapak Kek Pamen. Nggih Gusti Ayu. Rene putra paduka menika sampun dewasa, sampun blingah-blingah. Niki menika sampun kula wawat Aji Kawijayan, Jaya Kawijayan. Kadosipun sampun sembodo. Nah, menawi piyambakipun cumondhok wonten ing Gambir Seketi, kula kinten kirang pengalaman. Nggih menika laris apa? Nggih, kirang kawruhipun. Ibarate kodhok ana ing jero bathok. Lah niki ra ya ora ngerti njaba to, tak ngoten to, Bu. Niki kula ngeten. Mireng tembang rawat-rawat pujaring Mbok Bakul Sinambiara. Menawi wonten ing Kraton Majapahit iki wonten Gardah. Ing atasipun Majapahit kaliyan Blambangan. Niki dereng wonten kerampung. Ing mriku ngawontenaken Giri Patembaya. Sok sinten ingkang saged nentremaken Praja Majapahit badhe dipun kanjak. Pramila saking menika. Putra paduka Jaka Umbaran dinten mangke kula tundung saking percabaan Gambir Seketi. Saipun tindak wonten ing Kraton Majapahit. Ora wis kemun dhewe to. Yen to Majapahit dinyani bae. Mulai budal marang kono wae Praja Majapahit. Pancen wong iki dina aku njaluk pangestune kan. Panestune kowe kang kawan. Hah? Ya piye, Dal? Jora lali aku njaluk pandongamu wae. Menawa ku cedhak ana ing Praja Majapahit, bisa mupu sayembarane Sinuwun Prabu. Kaya banyu mili pandongaku marang kowe, Jaka Umbaran. Kasembadan penjangkamu ing mangkon ya. Bu, aku njaluk pamit. Hati-hati ya, Dok. Ojo kendap-kendap dong. Ibu bakal sedonga marang kowe dan putraku, Bang. Allah. Loh, tak tututane ra mau. Oke, aku tak kontot sik. Apa? Ayo semangka. Kok derek wonten percabaan. Gus. Apa ke baru nikah paling kasbatan ganti. Aku Jaka Umbaran. Jaka Umbaran. Apa aku paling nikah paling kasbatan ganti. Nganti aku munggah ana ing Kadipaten Grati. Wong cetane aku ngupati Bupati Grati kang aran Kebo Marcoet. Umbaran. Yen pancen sing golek dipating ganti wis jengkep banget. Ya aku iki Umbaran. Kowe dhewe kang aran Kebo Marcoet. Yo. Kebo Marcoet. Mapan kebenaran iki dina nek Jaka Umbaran wis bisa aduar lan Kebo Marcoet. Yo karep apa? Iki dina pinangka duta Sraya Sinuwun Prabu Brawijaya Brawijaya kang supaya cilik aku ngrangket gedene nigas gulu
kudune marcuwet tak soranake sirahe ana ing Majapahit. Umbaran. Rongok kok. Ndak ibaratke bocah ini sore. Durung pupuk rempianmu. Arep wani karo kebemarket batin berarti. Kebemarcuwet. Ora ketang aku bocah cilik wingi sore. Aku duweni kadaya. Menungso iki kedulungan jaya lan kedulungan apes. Kok menawa iki dina jayane tumibolan umbaran apese tumibo marang Kebo Marcuwet. Sak temah ana lelakon bocah cilik wingi sore Joko Umbaran bisa pengkas karya mate di Kebo Marcuwet. Umbaran. Ora ana tinane kan Kebo Marcuwet. Wah, alah karo Joko Umbaran. Ning berkano Joko Umbaran. Ora kok nungokke kabeh senopati Majapahit. Ora kuat sing marang Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet, ayo ngadeg jejeg tak jajal tak ayoni. Joget kok bakal tak kendang. Tak sewa apa. Ojo tinggal berdagang. Wahai. Wahai. Waduh Simbah Pamengger. Yo piye, Den? Wis ora kuat. Umbaran ora kuat ngadeg, Bob. Simbah, waduh, Gendeng kaya ngene lho. panas perah raiku ngono Simbah Pamengger. Ora ini growah kaya ngene. Kapakke karo Joko. Simbah Pamengger. Iki mau aku tanding Yoso karo Kebo Marcuwet ngono. Marcuwet. Pancen kaya ngono Simbah Pamengger. Ning emanipun Kemane piye to, Den? Joko Umbaran ora kumomo tanding lan si Kebo Marcuwet. Sak temah Joko Umbaran diunggar-unggar lan tidak nganti suku kuku ngono ya Simbah Pamengger. Waduh Simbah Pamengger. Aku kudu piye ngono ya Simbah. Wong aku pengen mumpus ayam segoro karo Kebo Marcuwet ngono. Ini Umbaran. Kowe merpeki Kebo Marcuwet maneh. Kowe sambat to ya. Aku kudu sambat piye ngono Simbah Pamengger. Kowe sambat to ibumu ya. Singgowati. Nyuwun mati, nyuwun pamit mati ngono sing karo ngerti Kebo Marcuwet ya. Aku tanding karo si Kebo Marcuwet. Mbok menawa kok kesesring kahanan kepojoking swasana. Aku kudu sambat lan ibuku Jinggowati ngono. Mesti Marcuwet welas asih marang kowe. Angko kowe terus njaluk gendong. Aku njaluk gendong mburi apa ngarep ngono plekete. Aku nanti ibu kowe jan. Gendong mburi. Gendong Nyangkung kae. nek wis njaluk gendong mburi ning pundake. Ndek. Tur piye aku kudune Simbah? Dene sungune kiwa tekan cekel. Sungune tak Iya, sembale mas aku. pas. Kowe lulu kowe ilota. Yep. Kowe Umbaran. Kowe Kebo Marcuwet ngono. Nggih, urip kowe Umbaran. Kebo Marcuwet. Iki dina Joko Umbaran lagi dijangkung mring dewane
ora ketang catuarang kranjang saka pokal pakartimu. Nanging wis gedhe sumbare Jaka Umbaran. Lamun iki dina Jaka Umbaran ora adus getihe Marcewet, Umbaran ora bakal bisa tekan lawan. Entuk pokal kene Umbaran. Aja kowe mlayu tinggal blangkang ya Marcewet. Oh, ae. Umbar wae belum cah. Kebo Marcewet leketek hem. Umbaran kepiye? Aku ora dadi boyo pangopo. Iki dina aku kalah karo kowe. Aku jejering prajurit ora bakal mengkok ing pakewo. Tembang aku kalah wirang, luwih becik aku jempelan dadi batang. Umbaran, yen ngono. Kowe Marcewet. Sak durunge mati Jawa Tangan. Pamika barang wong tuamu. Wis, Umbaran. Nek pancen kaya ngono, sadurunge aku mati, aku tak pamit karo wong tuaku sing lair ning jagat Yo. menika. Ibu Jinggowati. Umbaran iki dina pamit lan mati ngono Ibu Jinggowati. Ibu Jinggowati waduh. Yen ngono. Ora anak tuaku barang. Pancen aku anake. Umbaran. Marcewet kok piye? Yo sing gedhe pangaparep nganti waktu jam kono ngono. Tembang itu kono yo, enak akep. Jinggowati, prabakan aku koyo ngene Umbaran. Marcewet, aku njaluk sepuro karo kowe ngono ya. Mergo aku ora gawe dituduh karo kowe. Nek aku anake Ibu Jinggowati, mergo wis kedanan atiku kepengin mateni Marcewet. Yo, ya aku pancen yen aku kedan karo Ibu Jinggowati. Ning saiki manyang papan duwe Ibu Jinggowati barang. Ibu Jinggowati mapan ana ing gambir seketi. Yen ngono, aku bapak kulon gambung ngerti. Waduh Marcewet. Piye to Umbaran? Pangapura karo kowe ya. Mergo iki dina Jaka Umbaran ora bisa mlaku cedhak ning gambir seketi ngono. Sikile Jaka Umbaran kuklek sangka kokal pakartine si Marcewet kok idak-idak kok unggar-unggar sak temah aku ora bisa mlaku. Yen ngono Umbaran aja kuwatir. Munggah gegere kebo Marcewet. Munggah ning gegerem. Kuat apa ora kowe Marcewet? Sampean simbah pameger. Dan Joko Umbaran aku mbahmu. Aku wis ngerti nek sampean simbah pameger. Ya piye? Mergo nganggone ireng-ireng. Ya, pancen wong tuwa nganggone kaya ngene. Heeh, ana simbah pameger. Piye kau sawange tak awak-awak kaya-kaya bisa kakon kasembagan kowe. Pandongane simbah pameger. Iki dina Jaka Umbaran bisa bengkas karya sak temah Marcewet jempelan dadi batang ana simbah pameger. Ewo dening sungune si Marcewet wis tak sempal. Kapara kawujudan iki pusaka loro cacahe simbah pameger. Ya simbah tak ngerti pusaka iki sapa. Dumadi sungune kebo Marcewet. Weh. Ger, Piye simbah pameger ngono? ngene ya. Iki pusaka dumadi saka sungune kebo Marcewet. Wujude iki siji. Dadi gada. Sing siji dadi pedhang. Sing dadi gada iki katelah gada wesi kuning. Sing pedhang wujude katelah pedhang Supanyono. Gada wesi kuning lan pedhang Supanyono iki
kudu rengkuh kanggo kekuatanmu ya. Nek ngono kawujutane gada wesi kuning sing siji pedang Sukma Kuntayana iki pinangka piambele umbaran ngono Simbah. Ana apa meneh Simbah Pamuger? Aku sakwise ketek gembleng geru-ger. Sawise sungune Kebo Marswetok sempar. Pancen kaya ngono Mbah Pameger. Lha kuwi getahe ludirane blabar nganti amblang-amblang kaya ngono. Pancen bener Simbah Pameger. Getihe Simar cewet lubar ambyang-ambyangan kaya ngono. Yes, kene nger. Simbah Seksenono ban kawula sak kiwa tengene ing papan kene. Iki getih amblang-amblangan ludira amblang-amblang kaya ngene. Isi senono ya? Nggih, Simbah Pameger. Besok yang dadi desa Blambangan. Yang dadi kutha-kutha Blambangan. Kutha Blambangan ngaten Simbah Pameger. Simbah Pameger ngono. Aku kudu piye iki? Mergo kawujutan kuwi ora bagus kaya Jaka Umbaran. Umpama aku bali ning Gambir Seketi, aku isin ketemu karo Ibu Jinggawati ngono. Iya, lamun kowe bali ana Gambir Seketi iki kaduan. Rene iki surup ing Surya ya. Sang Bladangga sang surup ana ing penahing kula